wis rasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes arep 39 derajat ning kanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana Esa asik kok asik kualik ora anggepe rumangsane apa ning barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntuk-muntuk ning ngendas omongane ora enak omongane mesti gawe geger omongane mesti gawe kisruh mbok sampean ki sadar menemban sampean ki pendhita lho sampean ki wis gelem nganggo serban nganggo kethu putih kuwi sing suci aja mung sandhangamu putih tok ning atimu ya suci atimu ya resik nek sandhangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok jabamu putih jeromu mambu ora ana gunane sampean dadi pendhita meksa karo kawula cilik apa Mbak Agep Semar ki blereng karo Brana Pijes ngene Bagong kowe aja nesu karo aku yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar kowe barang bakal entuk dhuwit kowe barang bakal entuk derajat pangkat aku ora mendem derajat pangkat aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku ora gelem aku seneng berkesenian aku seneng budaya ngono nggo ngapa aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep mekarake budaya apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Pijes ora aku urip kaya ngene iki seneng kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah ora ngerti to ngene goblok kok Pak Tampanono tole kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan amana kabagyaning gesang kula Pak ya syukur gawe bombong ati ning wong tuwa dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa titik kelungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel dina samengko wis mlumpuk aja kaget atimu dene sak gedhagan iki bapak kok nglumpukke sanggane para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mila ndadosaken kaget raos sing manah kula Pak kersane bapak niku napa bapak niku gadah damel pripun menawi kepareng kepedharing kathah dhateng yang putra Punala Garing kepareng kula cadhong dawuh lan bapak menika disedya menapa kok benten ngaradat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun bapak kados pundi menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadong dawuh Pak enten napa bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda karo adat sabene monggo adat saben niku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau tareng karo anak-anak ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh ning kok ora kaya sagedhagan menika bapak kok nglumpukke anak-anake kersane napa kepareng Mbah Baron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama penggalipun Bapak Semar semanten ugi ingkang putra ragil Bapak kepareng kula nggih nyadong dawuh kagiat raos sing manah kula dene bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas iya kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho Gong menika kersanipun bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa kepareng ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun Bapak Semar menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika Gongra menapa bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta ane nyuwun ngersanipun bapak nderek badhepun paringi pinten kemawon kula namung nderek
nek wong nyadong timbalan ki nganglungake jangga nilingake karna kata-katane aja padha to wong ki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe kowe nganglungke jangga nilingake karna aku nglumaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak mugi pareng ambabaron iki sejati ingkang putra pun Bagong nedya sakbiyantu dhateng putripun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak kepareng ambabaron ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak anjra ingkang kosike ora ngawur sing suluk men dalange wae monggo Bapak kula aturi paring pangandikan nek ngrungokke tembunge Bagong ki nek wong ora kulina mesti gampang nesu gampang emosi nek gandeng Bapak ki wis kulina tembungmu mau malah nglipur atine Bapak kene-kene rada maju aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan loro gareng Petruk apa dene kowe Bagong mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang dak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan tak onceki iki mengko arepe ana apa iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk perkara luput ya wis ora apa-apa ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran oh nggih nah terus kula tak nyuwun pirsa Bapak niku ngimpi napa impenku iki klebu impen sing ana maknane impen kok wonten maknanipun gareng tuwa dhewe ora tau sinau sing jeneng impen ki titiyane gandayane puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih kuwi saben wong wis padha ngerti impen titiyane utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu kuwi jenenge impen titiyane oh kaya ngono kuwi kaya terus sajake titiyane iki ketonto gong wah mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku mergane aku nyebut jeneng Sumini merga aku seneng redeke ra kelakon itu dadi kegawa ngimpi ayo kuwi jenenge Titiyani ya Pak Titiyani pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa ngono heeh tenan ya tau siji digrujuk banyu loro ditapuh sandal cangkemku ha iya aku kedaran karo sinden jenenge Orisa kok nek saiki wis ora meteng Tra. Ana wong ya wis ben. Kuwi Titiyane. Lah gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekani jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cetek ning jero. Ayo dikedhok. Mati suri Pak, mati suri. Lah impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng ngolah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita luwe-luwe wong mimpi dadi manten jarene lho kuwi cepak patine wong ngimpi
ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpukke anak-anakku cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Kok gak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak takon. Iki mesti ngayal kowe ora. Karo bapak kok mentolo-men muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu. Ya suwane wis semono. Gawe widodari ki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayiwangan banjur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang iki ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu daramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga. Ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik, sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku go entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene, Gong. Wah, jan lanang apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wo, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho, wis tau urung cerita Wahyu Cakraning Rat. Urung aku. Oh. Sing ngertani Wahyu Cakra Suharto kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulnya Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi agemaning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutarama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to pasitane. Ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang tak dherekake. Lah, iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to Mremban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Mremban. Selamat kekaku Semar, niring sambikala praptaku. Salam takku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Mremban bekti kula kunjuk. Nala gareng katampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Bekti kula kunjuk Mremban. Oh, Petruk Kantong bolong katampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Mremban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Nun inggih. Sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tampanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat slamet Mbah Kakung. Lho,
Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tambanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat Hyang Bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestu Tambanana ya tetuka. Kula pendika jimat Hyang Bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya Antarja. Pangestu Tambanana ya Naka Baginda. Kula pendika jimat paripin dayanan ing kasantosan Hyang Bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tambanana ya Abimanyu. Kula pendika jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Mbah Tambanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Kating-katingmu iki. Kating-katingmu iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake basaku kok suara gede masuk kamu. Coba balik ana, Kong. Wah, Dian. kok iso gede, Gong? Mbah iki yaene gede dhewe, Tru. Mbah ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa pigatos? Lah kok Janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. oh iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya, ora ketang mung tulung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ing wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptane Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binayong marang negara Ngastina. Ora ketamong teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Wah Semar, prataku nang papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubrah-mubruh, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujung Paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Monggo saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki adine para Pandhawa lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar?
Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene tak peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kuping. Ning mesti bakale kelakon. Mula kan saka kowe Semar aja ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Boten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, oh, paripaksa aku ngruda paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet mung kari flotrok. Dengkul pemlocot ora. Saya to menang saya to tak mangsuli Durna. Oh iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lho ora kepenak nggone ndi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru-gurune para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa bakok kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brana Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem anyes arep 39 derajat ning kanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana Esa asik kok asik walik ora anggepe rumangsane apa nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntuk-muntuk ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menembah. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ha, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis
pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep wakil budaya? Apa dianggap aku breng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Kok goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Ana tanggaku mbrobos kene, ana tanggaku mlumpate mbok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem atine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki ming bondo donya? Ya ngono wae piye. Sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kok idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki ming tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi lagi gesos kowe. Pak toton dasmu lho kok. Kowe ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula kelang-keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brono Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang ngono. Nek ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek crita, atuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tak peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis sijak kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet gong tampil dasmu lho. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngapa wong sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Lha ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo metu Jawa, tutut lakon mat.
siji iki pancen demit. Aku kira delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngopo iki doteng pendeli iki? Oh, setan ya ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kulawa 100 ki rasa datang nganggo Kakang Garwaca, rasa datang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani koclok Antasena. Tenjangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesemcoke ngaradan kawula-kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka-rangka dempel. Njaluk pamit yo, Kek. Njaluk pamit jiwa Semarang.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira daya Prananggono magawe gelar ira wang-wang wah mula Panakawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya waling gelar Siabang jebul didombani karo Antasena Pakdhe Surtayu pancen kepara nyata aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang Negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima tantrimane Antasena aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa babamu ora iso mboyong Semar wong boyo tekati besmi marang Karang Kadempel luwe-luwe karo besmi marang Karang Kadempel kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kentang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempya ing ngaradan Pakdhe Surtayu kundulura yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balekake marang Pakdhe Surtayu pecah dadamu gletho sirahmu Pakdhe Surtayu ayo
sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe Nggih. Kurawa semantri ajeng kula cebloki kabeh. tok cebloke maksude Kula dudutane saka njero bumi. iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, Pun. meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan nang ngamot ambekan kok omong. Wis melek. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus? Men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus? Kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane? Ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kok rene tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora usah nyumbahi karo wong tuaku. Satama Kedugong glindhingke sirahmu. Piye? Satama Kedugong glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep Pecah sirahmu. pangkal tayone negane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudar kowe, mudar apa? Ya, leno pangendhamak cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah setan. Aja pamer. Ketiban tumbak. Endi tumbakmu? Urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Udan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok lho kareng. Bagong. Bagong ngopo? Bagong kok iso ambles bumi? Ora usah gumun mergo dinjingi karo adhiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Piye? Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, mau sasik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan nang pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane, Mabura. carane Sikile gedruk lemah ping 3. niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg.
Leleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmo. Geleleng tenan padake sembetengan kok aleman rek le tuku gas nendi gas matamu ora iki lho delok iki lho iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa ngumpul sithik kok wah golek kolah ra ono gendenge areng apa ngincen kaya sempatan nih weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh kalau digawe kaya kaya digawe piye gawe kaya gareng kali Bagong aku isa aku pengambles bumi mongko ambles bumi setinggoni Bagong mongko Bagong tak jake gelut ning dron bumi merem kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iku wis apik. Merem apa-apakan. Ojo endo. Nek ardi slupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene manane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Diwaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar ajar anak-anak Semar legane. Kon Inggris? Kon Inggris apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilin nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedheki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah kok. Aja balekke, Gong. Wis kowe ra sampeyan melu. Santai wae to, kowe ra sampeyan melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong, aja wae. Wah, kandhane kaya ngono. Doglut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan gareng Timbres kondir kantor. Diceblokke sak dodo, Mas. Ceblokke karo sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Nek hati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong.
Ngatur-atur wani atas ya tak jinjing ya. Ulu. Wah. Mendadak Bagong kejeron iki lho nyeblok. Iki lho nancep mempeng banget iki. Didudut kok angel. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelak. Sembete. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke sak. Demet. Gege karepe. Pateh kok katoke ditarik. Untung lobok. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang awakmu Ndrawati. Ming padhe gelem maringake karo Jagasuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake karo Jagasuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Siramang nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki. Kanjengipun. Bocah nom dumeh dugal kuwarisan. Dumeh dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakabinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe satru ingkang Boruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijayakusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu jabane lan jajale kaya apa kuwasane malih. Kaya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung udawa lah kok dadi kaya ngono lho patih kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang patih kok untune kerop udawa wonten timbalan lah rak ngono to senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun Katang para kawula aja nganti kasempyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha kejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Bapak peranggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking aloko Gil kula menika tiyang sepuh masinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena Lek
wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki dijajal. Nek pancen sampeyan Majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake Majlis garba ruji, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate bondo kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal nek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula atosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Majlis garba ruji. Join boleh. Gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik menguleng-ulengan gelut ki ya jotosan. Ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik. Majlis Tyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majlis Tyaki ya mingkaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggira Antasena namung kadung dipun cocok kidung. Aku dijotos Majlis Tyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majlis Tyaki dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya didaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Wijayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo